A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu. Dzalika huwad dhalalul ba'id. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi, labi'sal maula wa labi'sal 'ashir. Yad'u padha nyembah sapa man. Ayak budu tegese nyembah sapa man min dunillahi saking sakliyane Allah minas sanami saking berhala. Nyembah ma ing barang layak duru kang ora mbayani apa ma, ora mlarati apa ma hu ing man illam ya'bud, lamun ta ora nyembah sapa man hu ing ma. Wa ma lan barang layang fa'u kang ora manfaati apa ma hu ing man in abada, lamun ta nyembah sapa man hu ing ma. Zalika utai mengkono-mengkono nyembah ad-du'a utegese nyembah. Huwa yadzarik iku ad-dhalalu kesasar al-ba'idu kang adoh anil haqqi sangking kebenaran. Ya da'u nyembah sapa man, nyembah laman ing berhala, alamu tailam iku zaidatun. Daruhu kang utawi oleh bahayanine. Ya da'u ai bi ibadatihi kelawan oleh nyembah man iku aqrabul luwih parek min naf'ihi tinimbang manfaatini yada'u. Inna fa'ala munto manfaatin opon yada'u bi takhayyulihi kelawan takhayyul utawa panyekrane man. Labi saiku saolo-olone sapa al maula bendoro huwa utawi an-nasir ai an-nasir tegese kang nulungi. Walabi salan iku saolo-olone sapa al asyiru ruwang as-sahib tegese ruwang huwa utawi berhala. Wong-wong sing nyembah berhala, nyembah sakliyane Allah, ning kene isine berhala. Padahal ya ora berhala, tak nyembah apa wae sing sakliyane Allah. Sing ora duwe gawe madharat, ora gawe manfaat. Niku wis jelas kesasar sing adoh banget. Maksudnya ora gawe melarat niku umpama ora disembah ya ora piye-piye. Wong berhala niku kok jemeneh gawe manfaat. Wong gusak laler saka awake ya ora iso, ngresiki awake ya ora iso. Lane ada orang niku nyembah patung, nyembah berhala. Lama-lama dia itu insaf karena apa? Lelah. Tuhan kok minta dibersihkan terus. Kalau tidak bersihkan lumutan dia itu. Masya Allah, akhirnya dia itu jadi mu'alaf gara-gara nopo ya, mengetahui secara hakikat berhala tidak punya madarat dan tidak punya manfaat. Bahkan menyembah itu lebih madarat daripada tidak menyembah. Seandainya dia menyembah mungkin punya ketenangan dengan takhayulnya, tapi mengingkari keberadaan Tuhan yang sebenarnya itu lebih madarat. Labi'sal maula wa labi'sal 'ashir. Berhala itu seburuk-buruk yang diagungkan, berhala itu seburuk-seburuk yang dijadikan teman. Itu adalah kerugian yang nyata orang-orang yang menyembah nopo berhala. Wa aqbalan ngiring-iringi sapa Allah dzikra syaki ing nuturaken wong kang mamang bil khusrani kelawan tuna. Bidzikril mukminina kelawan nuturaken pira-pira wong mukmin bisawabi kelawan ganjaran. Fi innallaha yudkhilul ladzina amanu wa 'amilus solihati jannatin tajri min tahtihal anhar innallaha yaf'alu ma yurid. Ing dalam ayat innallaha yudkhilul ladzina amanu. Diwau Gusti Allah pun nyeritake tentang kerugiane wong-wong sing nyembah berhala. Terus dimuqabalai diceritake tentang ganjarane wong-wong sing gelem ngakoni Allah, iman marang Allah lan nglakoni amal saleh. Innallaha temen setune Allah iku yudkhilu manjengaken sapa Allah alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina wa amilu lan nglakoni sapa alladzina as-solihati ing pira-pira amal saleh. Amal saleh minal furudi nyatane saking pira-pira fardu wa nawafil lan pira-pira sunnah. Wong-wong sing iman lan amal soleh dimanjingaken jannatin ing pira-pira swarga. Jannatin ing pira-pira swarga tajri kang mili mintah diha saking sak ngisor-ngisore jannat. Apa al anharu pira-pira bengawan.
Innallaha temen stune Allah iku yaf'alu agawe sapa Allah ma ing barang yuridu kang ngersakaken sapa Allah ing ma. Napa sing dikersane Allah min ikrami man nyatane saking mulyakaken wong. Mulyakaken wong yutiu kang taat sapa man hu ing Allah. Wa ihanataman lan ngina wong yaksi kang durakani sapa man hi ing Allah. Beda nek wong-wong sing iman lan amal soleh. Wong-wong sing iman lan nglakoni amal soleh, nglakoni fardune, nglakoni sunnahe, nglakoni kaapian-kaapian liyane. Wong-wong sing iman karo Gusti Allah mangke dilebetke swarga. Sing swarga niku mangke dari bawahnya mengalir sungai-sungai. Dan Allah melakukan apa yang Allah kehendaki. Maksudnya melakukan apa yang Allah kehendaki yaitu memuliakan orang-orang yang taat kepadanya dan menghinakan orang-orang yang bermaksiat kepadanya. Mane bejo-bejone wong niku sing gadah iman, bejo-bejone wong niku sing duwe iman lan amal soleh. Ya, selajengnya ini nyeritake tentang keputusasaan orang-orang kafir untuk mengharapkan celakanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi asbabun nuzul niku wong kafir Mekah niku duwe harapan, duwe kepinginan kapan Muhammad celaka. Celakane Muhammad niku direncanakan untuk dibunuh ya terbunuh, itu celaka. Direncanakan untuk dihilangkan nyawanya itu celaka. Tapi berbagai upaya yang dilakukan orang-orang kafir untuk membunuh Rasulullah selalu diselamatkan oleh Allah, sehingga mereka seakan-akan putus asa untuk selalu ingin mencelakai Rasulullah. Man kana yazunnu alla yansurahullahu fid dunya wal akhirati falyamdud bisababin ilas sama'i summal yaqta falyanzur hal yudhibanna kaiduhu ma yaghiz. Manutawi sapane wong iku kana ana sapa man iku yazunu nyono sapa man. Sapa wong nyono yen anstune kelakuan iku layang sura ora bakal nulungi hu ing Kanjeng Nabi. Ora bakal nulungi hu ing Kanjeng Nabi sapa Allah Gusti Allah. Ai Muhammadan tegese Kanjeng Nabi nabiyahu kang dadi nabine Allah. Fit dunia ing dalam dunia wal akhirat lan akhirat. Nek ngono fal yamdud mongko becik ndawakno sapa man. Becik ndawakno sapa man ndawakno bisa babin kelawan tampar ai bihablin tegese kelawan tampar. Kelawan tampar ila samai maring langit, maksudnya payone omah. Ai saknu fi baitihi tegese payone omah. Saya sudu kang nalekaken sapa man hu ing habl. Nalekaken sapa manhu ing habl fihi ing dalem saqaf wa fi unuqihi lan ing dalem gulune man. Terus sumal yaqta nuli becik megata sapa man. Ai liyahtanik tegese nekeka sapa man. Nekek sapa man bihi kelawan habl. Bi ayaqta agambare kelawan yen to megot sapa man nafsahu ing awak dhewe man. Nafsahu ing awak dhewe man minal ardi saking bumi. Minal ardi saking bumi kama kaya keterangan fisihahi ing dalam kitab as-sihah. Nek ngono fal yang zur mongko becik ningali sapa man. Hal yudhibanna apa to ngilangi temen. Hal yudhibanna apa to ngilangi temen apa kaiduhu sandupayane man. Apa kaiduhu sandupayane man fi adami nusratin nabi ing dalem ora anane pitulungane Kanjeng Nabi. Ma ing barang yaghizu kang srengen sapa man. Yaghizu kang srengen sapa man minha saking nusrah, minha saking nusrah. Al makna utai perkara kang den karepaken iku falyahtanik mongko nekek sapa man ghaizan krana arai bendu minha saking nusratun nabi. Minha saking nusratun nabi. Fala buddha mongko ora kena ora tegese wajib apa minha nusratun nabi. Jadi begitulah
sebuah kebenaran ketika dilakukan maka akan mendapat pertolongan. Apa wae sing dilakoni nek awake bener mesti angsal pitulunganipun Allah. Mulane wong iku nglakoni sing bener. Lah ana perkara apik, ketoke apik tapi ora bener. Riba niku ketoke apik. Riba niku ketoke apik. Ketoke nulungi. Tapi ora bener. Ana barang bener tapi ora apik. Ana barang bener tapi ora apik. Misal kowe keturun sampai jam 09.00 esuk. Keturun ora subuh iku uzur. Terus kowe nglakoni kodok jam 09.00 iku bener. Tetep bener tapi ora apik. Wong kok banget temen kok sampai kelewat waktune. Lah kebenaran yang hakiki iku bener bebarengan karo apa? Apik. Lah dakwah kula sampeyan ajak-ajak keapian, ajak-ajak ning ngene iman lan amal soleh niku loro. Kudu bener bareng karo apik. Bener tok kadang ora apik, apik tok kadang ya ora bener. Kanjeng Nabi niku nek dahar piye? Mulane sampean diulangi kok ida fikih, usul fikih, tujuane nggih ngoten niku. Ana bener, tapi nek ora muktadul hal, ora muktadul makom iku iso dadi makruh. Contoh Kanjeng Nabi niku nek dahar nganggo driji telu. Ngeten Kanjeng Nabi. Perkara dahare Kanjeng Nabi niku kurma, gandum, ngeten. Lah terus kue atas nama sunnah Rasulullah, atas nama Rasulullah terus mangan soto terus dudoy agung terus sunnah Rasul nginang ini yo ora muktadul hal. Nek mangan soto berarti sunahnya nganggo apa? Sendok. Ora muktadul hal. Lho barang bener barang sunnah lho. Orang muktadul hal iku sudah dadi makruh. Jabuti kelek, jabuti ulu kelek ini hukumnya rak sunnah. Tapi ini orang muktadul hal, orang muktadul makom ya makruh. Masa ning ngarepe wong akeh ning tamu akeh nginang ini ya makruh. Yo sunnah iku wayah ning jero kamar dhewe. Paham? Lah, kebenarannya seperti itu. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam iku menyampaikan kebenaran. Selalu ditulungi Allah, Wong kafir-kafir itu berusaha untuk selalu mencelakai, tapi Rasulullah selalu selamat dan ditolong oleh Allah. Makanya mereka itu seakan-akan jeleh niku wis piye yo carane nyilakakno Muhammad, piye yo carane mateni Muhammad. Yo Kanjeng Nabi nate to. Tilem teng pinggire Ka'bah, ape dibleki watu kon dhuwur. Sing ngebleki iki yo ora iso ngebleki. Kanjeng Nabi arep disuduk pedang kongguri karo Surakoh. Yo ora. Jadi mereka selalu ingin mencelakai Rasulullah, tapi mereka tidak pernah hasil. Begitu juga kita ketika kita menegakkan agamanya Allah, maka pertolongan Allah itu pasti datang. Ayat mangkana yazunnu allai yang surallahu fid dunya wal akhirah falyamdud bisababin ilas sama summal yaqta falyanzur hal yuzhibanna kaiduhu ma yakhid. Sapa wong nyono yen Gusti Allah ora nulungi yen Gusti Allah ora nulungi Kanjeng Nabi Muhammad ing dalem donya lan akhirat. Sapa wong duwe kepinginan nyono nek Gusti Allah ora nulungi Kanjeng Nabi Muhammad donya lan akhirat, becik wong iku ndang ndawake tampare, ditalekke payon omahe, disembung karo gulune, ndang ditekek gulune, ndang mati. Kowe bakal ngerti. Jadi orang yang ingin mencelakai Rasulullah akan celaka sendiri. Fal yang zur hal yudhibanna kaiduhu ma kaid. Maka lihatlah apakah tipu daya untuk
Kanjeng Nabi tidak ditolong, apakah itu berhasil? Tidak. Tipu daya yang mereka buat untuk mencelakai Rasulullah justru membuat mereka akan sangat marah dan tidak berhasil. Nah, timbang kue serengan-serengan gak tahu hasil, luwih apik ndang jukuk tampar talekno payon taleni gulu ndang mati, kue bakal ngerti ning akhirat sing ditulungi ku sapa. Ning donya sing ditulungi ya Kanjeng Nabi, sok ning akhirat sing ditulungi ya Kanjeng Nabi, artinya kebenaran. Jadi orang-orang yang ingin mencelakai Rasulullah akan berputus asa untuk mengharapkan celakanya Rasulullah. Wa kadzalika anzalnahu ayatim bayyinati wa annallaha yahdi may yurid. Wa kadzalika lan hale kaya mengkono-kono inzal ai mithla inzarina tegese hale padane nurunaken ingsun. Nurunaken al ayata ing ayat as-sabiqata kang wis dingin. Angzalna nurunaken sapa ingsun Allahu ing Al-Qur'an ay Al-Qur'an tegese Al-Qur'an al-baqiyah kang keri. Nurunaken ayatin hale dadi pira-pira ayat bayinatin pira-pira kang pertelo. Zahiratin pira-pira kang pertelo lafat ayatin halun yaiku dadi hal. Wa anna Allah lan temen setune Allah iku yahdi nuduhaken sapa Allah nuduhaken man ing wong yuridu kang ngersakaken sapa Allah ing man. Hudahu ing nuduhaken man maktufun yaiku den atofaken ala ha'i angzalnahu ing atase ha'i lafat angzalnahu. Begitulah sebagaimana aku menurunkan ayat-ayat yang terdahulu, aku menurunkan ayat-ayat Al-Qur'an sebagai ayat. Jadi ono alamat ono ayat. Nek alamat iku tetenger, tapi nek ayat itu sebuah pertanda petunjuk untuk kita lebih takarrub kepada Allah dan mengenal Allah. Niku jenenge apa? Ayat. Temen, sesungguhnya Allah itu menunjukkan orang-orang yang Allah kehendaki. Innalladzina amanu walladzina hadu wan iki juz binan juz warula. Juz 17. Innalladzina amanu walladzina hadu was-sabiina wan nasara wal majusa walladzina amanu. Kok ngoten nggih? Ngene sampeyan. Innalladzina amanu walladzina hadu was-sabiina wan nasara wal majusa walladzina asyraku. Asyraku napa amanu? Asyraku. Innallaha yafsilu bainahum yaumal qiyamah. Innallaha ala kulli syai'in syahid. Sing cetakan sami kalih ngen kula niki enten amanune niku dihapus nggih dicoret. Innalladzina astune wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina walladzina lan wong akeh hadu kang netepi agama Yahudi sapa alladzina. Hum utawi hadu iku al yahudu wong Yahudi. Wasabiina lan pira-pira pantan ifatan tegese pantan minhum sanging Yahud. Wan nasara lan pira-pira wong Nasrani, wong kafir Nasrani wal majusa lan wong Majusi. Walladzina lan wong akeh asyraku kang padha syirik sapa alladzina. Iku innallaha temen setune Allah iku yafsilu bakal misah utawa mutus sapa Allah bainahum ing dalem antarane amanu walladzina hadu yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Bi idkhalil mukminina kelawan manjengaken pira-pira wong mukmin al jannata ing swarga wa idkhali ghairihim lan manjengaken liyane mukminin annara ing neraka. Innallaha tamanastuni Allah ala kulli syai'in ing atas saben-saben suci min amalihim saking amale alladzina iku syahidun kang nyekseni ay alimun tegese kang udaneni bihi kelawan amalihim ilma musyahadatin kelawan ningali nyoto. Jadi teng alam dunia niku jenisnya piro? Innalladzina amanu. Sesungguhnya orang-orang yang beriman. Sing nomor loro walladzina hadu. Wong sing netepi agama napa? Yahudi. Wasabiin. Sabiin iki khilaf di antara para ulama tentang makna sabiin. Sabiin niku ada yang mengatakan di luar apa nek ngarani Yahudi Nasrani. Tapi pendapat yang kuat, Sabiin itu pantan kelompok
dari orang-orang Yahudi yang tersesat dan orang-orang Nasrani yang tersesat. Iku jenenge Yahudi. Maksudnya cara Islam ono dadi Khawarij, ono Syi'in sak piturute ngoten niku. Nah, kaya Sobiin itu pantan dari mereka, kelompok dari mereka yang keluar dari agama mereka. Niku jenenge napa Sobiin. Dadi gampangane murtate Yahudi, murtate Nasrani disebut napa Sobiin. Wong-wong Nasrani, wong Majusi, wong-wong musyrik, sesungguhnya Allah akan memutuskan di antara mereka besok di hari kiamat. Wong-wong iman dilebetaken swarga, sakliyane wong sing iman Yahudi, Nasrani, Majusi, Sobi'i, wong musyrik, ening pira berarti 5, itu akan dimasukkan ke dalam neraka. Allah terhadap segala sesuatu itu maha menyaksikan. Alam taro annallaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wasyamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wasyajaru wad dawab wa katsirun minan nas wa katsirun haqqa alaihi al azab wa may yuhinillahu fama lahu min mukrim innallaha yaf'alu ma yasha. Alam taro apa ta ora weruh sapa sira ai ta'lam apa ta ora weruh sapa sira yen annallaha ing stune Allah iku yasjudu sujud lahu marang Allah sapa man makhluk fis samawati ing dalem pira-pira langit waman lan makhluk fil ardi ing dalem bumi wam samsulan sujud apa asyamsu srengenge wal qamaru lan rembulan wan nujumulan pira-pira lintang wal jibalulan pira-pira gunung wasyajarulan wit-witan wad dawabulan pira-pira gegermetan ayakhdau tegese andap asor lahu sapa man lahu maring Allah bima kelawan barang yuradu kang den karepaken apa ma minhu saking Allah yuradu kang den karepaken apa ma minhu saking Allah wa katsirun lan akeh alhamdulillah wa katsirun lan akeh lan wong akeh sujud sapa kafirun wong akeh minan nasi saking menungso wa hum mutawi kafir iku al mukminuna bira-bira wong mukmin bi ziyadatin kelawan tambah alal khudu'i ngatasi khudu alhamdulillah alal khudu'i ngatasi andap asor fi sujudis salati ing dalam sujudis salat wa kafirun lan utawi wong akeh ku hak kotumrap alaihi ing atase kafir apa al azabu siksa wa hum mutawi kafir iku al kafiruna bira-bira wong kafir li annahum krana stune kafirun iku abau padha moh padha nyegah sapa kafirun as-sujuda ing sujud al mutawaqqif kang kandhek alal imani ing atase iman kang kandhek apa sujud alal imani ing atase iman wa man utawi sapane wong iku yuhin ngino ingman sapa Allah Gusti Allah ayuski tegese nyilakaaken sapa Allah ingman famalahu mongko ora ana iku tetep kudu iman mukrim utawi kang bisa mulyakaken ai musidin tegese kang bejakaken innallaha temen stune Allah iku yaf'alu agawi sapa Allah ma ing bareng yasya'u kang ngersakaken sapa Allah ing ma kang ngersakaken sapa Allah ing ma minal ihanati saking nginakaken wal ikramilan mulyakaken. Apa kowe ora ngerti taro niku saka lafat ro'a. Jadi nek ana kata alam taro, apakah kamu tidak melihat ai bi ainin nazar, melihat dengan mata melihat. Jadi misalnya alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, itu betul orang-orang yang di Mekah saat Abraha datang dengan pasukan bergajah itu ya melihat dengan kepala, dengan mata kepala. Jadi kata-kata taro dari kata ro'a yaro. Niku ya melihat dengan mata kepala. Apa kowe ora ningali nganggo pengingali meripat bahwa sesungguhnya telah sujud semua makhluk yang ada di langit, makhluk yang ada di bumi, semua sujud. Matahari sujud, rembulan sujud, bintang-bintang sujud, gunung-gunung sujud, pohon-pohonan sujud, semua binatang-binatang sujud, dan sebagian besar dari manusia juga bersujud, yaitu orang-orang beriman. Sujudnya matahari itu seperti apa? Nek sujudnya malaikat sesuai dari apa dia diciptakan.
ana malaikat sing sujude kanthi maca tasbih, eneng sing sujude kanthi semua sujud. Sujud itu artinya tunduk kepada keputusan Allah. Sujude srengenge nek esuk muncul dari arah timur, nek bengi terbit dari arah timur, terus apa nek ngarani nek bengi tenggelam di arah barat. Kepanasan yang ditimbulkan sekian. Umpama srengenge karo Gusti Allah diculke, srengenge wis sak karepmu. Maka srengenge menambahi panas dengan sekian per detik mawon, dunia ini hancur. Makanya untuk menghancurkan dunia itu mudah. Gusti Allah perintah wis srengenge sak karepmu, hancur dunia ini. Rembulan, bintang-bintang, pohon-pohon, gunung semua tunduk sesuai dengan apa yang Allah kehendaki. Itu jenenge sujudnya makhluk, yaitu tunduk dengan apa yang Allah kehendaki. Sampeyan bayangno, menungso niku ora hebat. Tapi makhluk digawe tunduk karo Allah, semut digawe tunduk. Umpama ndang semut ora tunduk karo perintah Allah, terus sak karepe dhewe, kowe mati, turu wis dileboni, mati kowe. Selamat ngono ki yo. Semut iyo berperadaban semutnya. Ya ora gampang nyokot wong, ya ora gampang mlebu kuping. Dan semut umpama bersatu, "Hei para semut, ayo kita serbu manusia, leboni kupinge." Irung kira-kira mati apa ora? Mati. Mulane menungso karo Gusti Allah dikai penciptaan. Lagek kupinge wae wis sempurna. Penciptaan kupinge menungso lho sempurna. Aman bayangno kupinge menungso. Kupinge menungso niku sedengan. Ya ora kaku nemen, ya ora tipis nemen. Aman bayangno umpama kupingmu kaku ngono piye jajal. Kupingmu ndang kaku kaya kayu. Nek turu ngentekno bantal kowe. Polah keratak waduh suwak neh bantale. Perkara kupingmu kakonen. Terus ya ora ketipisan. Umpama ketipisan kowe numpak sepeda motor piye ndae. Ipik. Gusti Allah nek gawe sempurna banget. Iku lagek kuping tok. Terus desane kuping ku ya apik. Desane kuping niku ya dikai dalan-dalan muter-muteran. Iku sak umpama bayangno. Umpama ana semut pengin mlebu niku ya krutuk melewati jalan yang begitu panjang, saurunge klebu kowe wis tangi. Iki opo lho, ana semut wis sampe teko kene kowe tangi. Dikai kepekaan. Mbok bayangno umpama. Lah aku diknane cek klebon lah saking ndablekmu, saking ndablekmu. Wong wis dikai dalan kaya ngono kok cek ora tangi saking kendableken. Nah itulah, semua yang di langit, semua yang di bumi, matahari, rembulan, pohon, binatang semua sujud. Dan sebagian besar manusia juga sujud, yaitu orang-orang beriman. Dan ada sebagian banyak dari manusia berhak untuk disiksa, yaitu orang-orang yang tidak bersujud kepada Allah. Siapa yang Allah hinakan tidak akan ada kemuliaan. Allah melakukan yang Allah kehendaki. Hadzani khasmani ikhtasamu fi rabbihim falladzina kafaru qutti'at lahum thiyabum min nar yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim yusharu ma fi budunihim bal julud yusharu bihi ma fi budunihim bal julud walahum maqami'u min hadid. Hadane utawi ikilah mukmin lan kafir, wong pandan loro mukmin lan kafir. Hadane utawi ikilah pandan loro mukmin lan kafir, iku khosmani padha musuhan karone sapa hadane. Ai al mukminuna utawi pira-pira mukmin iku khosmun dadi musuh. Wal kufaru utawi pira-pira kafir al khamsatu kang 5 iku khosmun musuh. Sapa 5 dik meng? Hadu, Yahudi, Nasrani, Majusi, Sobiin, wong musyrik 5. Wa utawi khosmun iku yutlaqu den ucapaken apa khosmun alal wahid ngatasi wong siji wal jamaati lan golongan. Ikhtasamu kang para padha para padu sapa nek ngarani mukminuna wal kafiruna fi rabbihim ing dalem pengirane
mukminuna wal kafiruna ai fi dinihi ing dalem agamane Rob. Faladina mongko utahe wong akeh kafaru kang padha kafir sapa ladina iku kutiat dan penganggoaken lahum kedue alladzina apa siyabun dodot minarin saking neraka saking geni ayul basuna tegese den penganggone sapa kafirun alladzina kafaru ha ing siyab yakni ngersakaken sapa Allah ukhitat dan kepoaken bihim kelawan alladzina kafaru apa annaru geni yusabuten soaken ming fauqi ruusihim saking dhuwure sirahe alladzina kafaru apa alhamimu banyu kang banget panase ai almau tegese banyu albalihu kang banget apa nihayatul hararati katok-katoke panas yusharu dencur ayudzabu tegese dencur bihi kelawan ma apa ma perkara fi butunihim ing dalem pira-pira wetenge alladzina kafaru min syuhum nyatane saking pira-pira gajah wa ghairi halan yane syuhum watus walan dan pelocotaken meloncat dipelocotaken bihi kelawan hamim apa aljuludu biro-biro kulit walahum lan iku tetep kedue alladzina kafaru maqami utai biro-biro godo min hadidin saking wesi godo saka wesi gada saking besi lidur biru usim krana den gawe gepuk sirai alladzina kafaru. Wong-wong mukmin lan wong-wong kafir, dua golongan ini selalu berseteru tentang agama dan Tuhan mereka. Mulai saiki semua orang-orang mukmin dan orang-orang kafir, dua kelompok ini akan terus berseteru tentang Tuhan dan agama mereka. Tapi sing jelas wong-wong kafir besok di neraka dia akan diberi pakaian dari neraka, dari api. Disokke sangka dhuwur sirahe banyu sing panas sing kulite meloncat yusharu bihi ma fi butunihim wal julud dicur apa yang ada di dalam perutnya semua darahnya mendidih kulitnya mengelupas walahum min maqami umin hadid dan mereka sirahe digebuki nganggo godho wis rasah bayangno iki kanggone wong-wong kafir. Kita ini orang-orang beriman, bukan orang-orang kafir. Allahumma amin. Ini wong-wong kafir wis. Kullama aradu ay yakhruju minha min ghammin u'idu fiha wa dzuqu 'adzabal hariq. Kullama aradu ing dalem kapan-kapan ngarepaken sapa alladzina kafaru. Ngarepaken ay yakhruju yen to metu sapa alladzina kafaru minha saking nar. Nek wong-wong kafir kepengin metu saka neraka. Min ghammin nyatane saking prihatin. Yulhiku kang nemu apa hum ing alladzina kafaru biha kelawan nar. Itu mongko den balekaken sapa alladzina kafaru fiha ing dalam nar. Ayrudu tegese den balekaken sapa alladzina kafaru ilaiha maring nar bil maqami kelawan pira-pira godho. Wakilan den ucapaken lahu maring alladzina kafaru dzuku ngicipono sapa sira kabeh azabal hariki ing siksa kang ngobongaken. Ai albaligu tegese kang sempurna nihayatal kang tumeka nihayatal ihraqi ing katok-katoke ngobong. Ketika orang-orang kafir yang disiksa dengan sedemikian rupa kuwi kepingin metu saka neraka, mereka sangat tersiksa di dalam neraka. Di dalam neraka mereka ingin keluar, mereka selalu dikembalikan dengan siksa yang sama dan siksa yang sempurna. Ngono cek diweleh-welehno para malaikat, rasakanlah siksa yang panas, rasakanlah neraka yang sangat panas, yang sempurna panasnya. Lah piye wong-wong kabare wong iman? Kita besok gimana kabarnya? Innallaha yudkhilul ladzina amanu wa amilus solihati jannatin tajri min tahtihal anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahabi wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir wa hudu ila thayyibi minal qawli wa hudu ila siratil hamid. Wa qala lan dawu sapa Allah fil mukminina ing dalem pira-pira wong mukmin dawe Allah innallaha temen stune Allah iku yudkhilu manjengaken sapa Allah alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina wa amil lan lakoni sapa alladzina as-solihati ing pira-pira amal saleh dipanjengaken jannatin ing pira-pira swarga iki panggonanmu sok umben iki. Wong-wong sing iman lan wong sing lakoni kaapian bakal dipanjengaken Allah ing dalam swarga tajri kang mili mintah tiha saking ngisor-ngisore jannat apa al anharu pira-pira bengawan
Kita nanti punya istana, yang istana kita itu lantai atas, kemudian di bawahnya ada sungai-sungai yang mengalir, banyune gemricik. Yuhalauna hale dan paes-paesi fiha ing dalam jannat. Apa min asawira pira-pira gelang ming zahabin sangking emas. Walu'luin lan sangking mutiara. Inten mutiara biljari kelawan diwaca jar ai min huma tegese sangking zahab walu'lu'a bi ayu rasa'a kelawan gambare ento detritis apa alu'lu'u inten mutiara bizahabi kelawan emas wa bizahabi lan wa binas bilan kelawan diwaca nasab min zahabi walu'lu'a diwaca nasab atfan krana ngatof ala mahallin ing atase mahal min asawira saking lafat asawira. Walibasuhum utawi penganggone ahlul jannat alladzina amanu fiha ing dalam jannat iku harirun sutra. Iki kanggo lambang wa utawi harir iku al muharramu kang den haramaken apa lubsuhu nganggo harir ala rijali ngatasé wong lanang fid dunya ing dalam dunya. Dadi wong-wong sing iman nglakoni amal soleh bakal dipanjengaken swarga sing duweni istana sak ngisore istana iku air-air yang mengalir. Terus kita akan diberi pakaian nganggo gelang-gelang saka intan mutiara, gelang-gelang saka emas. Terus pakaian kita juga nanti sutra. Artinya apa? Sesuatu yang diharamkan di dunia iku sok ning swarga iku dadi halal. Wong lanang nganggo emas iku hukume haram, sok ning swarga hukume halal. Sutra di dunia bagi orang laki-laki hukumnya haram, sok ning kono halal. Bismillahirrahmanirrahim. Bojo 10 ning dunya haram, ning swarga halal. Bojomu sok ben pira kira-kira yo? Widodarimu pira kira-kira yo? 70. Walah. 70 tek sesuai ekspektasi kabeh. Eneng sing aku kaya pingin kaya sing kaya Turki nu ya eneng sing kaya Turki, eneng sing kaya Uzbekistan. Apa Vip? Perindapan Vip. Aku pingin widodari sing saka perindapan yo keturutan. Wis kok sempurna sekali. Kanggone wong-wong mukmin. Cuma saiki dibatasi. Saiki zina yo haram, nganggo emas kanggone wong lanang yo haram. Nganggo sutra kanggone wong lanang haram. Sing haram-haram ditinggalno. Sok ning kono ning swarga dadi napa? Halal. Wa hudu ila thayyibi minal qaul. Wa hudulan den tuduhaken sapa alladzina amanu fid dunya ing dalem dunya. Ila thayyibi maring perkara kang bagus minal qauli saking pengucap. Wa huwa utawi at-thayyibil qaul iku la ilaha illallah. Iki dadi kuncine swarga. Wong-wong mukmin iku wis didudohno ucapan sing bagus kanggo buka lawang swarga, yaiku napa? La ilaha illallah. Lah ya wis didudohi kuncine. Miftahul jannah la ilaha illallah. Kowe iku rak wis dikeki kuncine swarga. Umpama mlebu neraka kok banget temen. Wong neraka ora dikeki kunci kok mebok lebone iku lho mek apa. Lah swarga kowe wis dikeki apa? Kunci. Mestine mlebumu iku swarga apa neraka? Swarga, wong kowe iku duwe kuncine swarga. Lah kok cenanalan teko neraka kuwi lho mek apa? Wong neraka kuwi kowe ora dikeki kuncine kok mbok goleki. Lah nek swarga wis dikeki kuncine. Apa kuncine? La ilaha illallah. Wa hudulan den tuduhaken sapa alladzina amanu ila siratil hamidi maring dalan kang den puji. Maring dalan kang den puji ay tariqillahi tegese dalane Allah al mahmudati kang den puji wa dinihi lan agamane Allah Orang-orang beriman itu sudah diberi kuncinya, diberi petunjuk dengan ucapan yang baik yaitu la ilaha illallah, dan diberi petunjuk jalannya Allah yang terpuji yaitu dinul Islam. Innalladzina kafaru wa yasudduna an sabilillah.